Sahur, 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 Pak, ya Allah, bengi-bengi kaya pas udan, ngene iki kok nang buka sahur ya apa. Wadung tapi pengen kelon ya bojo kurang duwe. Anake bulik, masak bulik dikelon. Langsung kan mbek om. Bet. Adem. Iya nanti udan goblok. Iki sopo sih gare udan iki? Astagfirullahaladzim. Nah, jadi udan ya Gusti murah sae, Gusti Allah. Gusti Allah lah. Kira bandara Bali. Lah iya, ya sing gare udan ya Gusti Allah. Iya, awak dhewe kan padha-padha percaya Gusti Allah ya. Ya iya. Arif gak. Saiki arek kafir, Pak. Kok iso? KAKFIV S. Kafir. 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 Mateni R. Iya, kafir. Ngomong ya timun. Mana coba tani R. Apa? Bapak ini yang Iya. Bayang dimangkung mlebu penjara. Iya. Apa kok iso kan menyimpulkan Ari kafir? Saiki kon terakhir ngerti Arif sholat kapan? Lho, pas Kapan? iya. Loh, Gak tahu ya. gak tahu, Pak. Belas ya? Belas. Kasih anu soleh, gak tahu belas Gak tahu. Ya, mentok mek markir sandal tok mulik. Kadiku distir gitu. Pokoke ngawur mari gua. Iya kafir ada Iya, gitu. biyen kan batuke ono irenge loro. Iya. Hilang. Saiki sama ilmu. Pepeng lan. Sopo. Ono tonggoku Iya, iya, iya. ireng. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, gak usah sok-sokan gua niku. Kok balik no. Model kafir ada assalamualaikum. Lah iya, sarung iki gak apa kedok iki. Ayo potongan kok tumo. Apa itu? Apa itu? Oh, iki salame wong kafir. Enggak, kon kok iso ngomong aku kafir? Aku Kafir. merasa biasa Kafir duduk kafir. Nek kafir apa Al-Qur'an? Kafir. kafir. Ah. Aku kon kok Hafiz, Hafiz. Hafiz. Apal Quran ya? Hafiz. Kafir. Hafiz. Kafir. Hafiz. Jauhin mari. Sorry. Iki lho kon Yo. Nomor sekali. kenapa kon kok nyiru aku kafir? Awak dhewe gak pernah delok kon salat. Iya. Sholat terakhir ini. Iya, kon gak pernah tarawih saiki, Pak. Gak tahu salah seminggu. Untung nggak ngerti. Aku ini terawih nang pandaan. What? Kon apa terawih ada tuh kalau bani mobil kan? Budal iya. Bocah tuh batak tinggi. Kon apa Rim? Ada tenang pandaan nanti mulai ya lah. Lah, Surabaya ke masjid kok. Ayo. Pengen udah main sumber. Nang mata air langsung ya. Jernih. Yo gak masuk akal Rim. Enggak. Mas buyur mau buyur. Enggak, Sing genah lah. Enggak kudune. Maksudku salat lho, kon iki salat nanti. Kayak gak kafir. Aku ngejar imam nih. Imam ini nyolong apa kok kejar? Dikejar salah apa imam ini? Melo iki deh. Maraton. Iya, angel ngomong maraton. Makane sembayang di kamar. Nah, Jujur salah aku nang pandaan. Ngejar imam favoritku. imam favorit. Imam ada favorit. Sak ngerti ku kabeh imam apik. Lah imam Glenn Bradley. Biarkanlah. Enggak ngono. Ya pokok ada ono imam favorit ribet nanti di imam yo imam rek nyulek kancane. Wis dibener dong. Kok kelas teng mana itu bener. Sing gawe ngene. Iya. Cek perkara arek. Imam nang iki ono, imam wis sangar. Sangare. Sangar iki metu keri. Yo kabeh imam metu disi imammu melapo. Nek metu di sini jenenge ejakulasi dini. Iya, imam metu keri. Terus enggak sombong. Ono wong pengen salaman, disalami kabeh. Sampai emeng nangan kanane. Mosok wong salaman emo. Yo kono. Ya imam itu rendah hati tetep wong jeneng pemuka agama. Nah, kok pesikil ngono gak Sangar mungkin. maneh. Apa? Salat nang kono imam iku. Cepet. Loa. Allah.
Iku sholat asam urat. Semakin cepet, semakin favorit yang memegungmu kan. Iya, tapi yo gak kudu nang pandaan pisan. Ribet jelas nih, Beb. Ono sopo nang cepet mana? Ya tabato. Tapi waktumu iki lho gak nutut. Dadi kola. Iya. Nah, nang kola biasa. Iki minuman soda iki. Kola. Apa? Dadi ngene, salat tarawih kok aja nolak imam sing cepet. Yo wis nolak sing cedhak ae, sing penting khusyuk. Cepet-cepet nek gopok perjalanannya adoh kan gak enak. Ya mengganggu kekhusyuan. Tapi melatih pernafasan. Oh iya, bener. Bari sholat kayak boyband. Gak ngerti. Kayak suju. Yo kang ngono pisan. Saiki kan salatku nang di tarawih. Nang Pandaan. Terus budalmu kapan nih salat ado-ado ngono? Subuh. Duh. Kan perjalanan kosong ya perjalanan kan berarti. Subuh Menteri arek. Demi mengejar sholat cepet. Makane kon saiki gak tau buka wong sahur Iya. bareng keselen perjalanan kon. Raine bleduk tok. Mosok wet. Iya kareng ngamen. Sepanjang jalan akareng ngamen ya. Lah yo siku wis tarawih iki sudah omahe Iya. bareng-bareng. Saono lah enak tarawih kumpul keluarga, Iya. kumpul bapak. Wis ngono ae lho. Berarti aku kudu nang di Surabaya ya. Nah Surabaya ae. Oh, wis agung ngono ae lho. Kalau Maksud aku. Masjid Agung. ya udah, Yo, kalian memaksa ya. kono sing maksa. Yo gak maksa iki yo adat istiadat rek mosok ada salat padaan bareng. Masuk kan mau nggak maksa aku? Gak. Ya berarti aku tetap Pandaan. Yo, Saran yang baik itu diikuti, ojo ngeyel karena dhewe. Iku namanya eboni. apa itu? Sing karepe dhewe lho, Beb. Yo es, Pak. Ya Allah, atuh. Iki kaya salat arek iki lho, atuh kan. Ya wis Berarti aku tetap Pandaan. Ini maksudnya aku nang Pandaan paksa ojo di. Oh ya. Lu Yo. Ojo tadi, Ojo. wis salat sing cedek ae. Salat iki sing didoleki kusuke. Karo kreteke ati. Ya selalu aku tetap nang Pandaan. Kok jangan paksa ngono, Pak. Ya wis saiki buka subuh maneh, mulai rene wis sembahyang nang kene-kene ae. Gak usah golek imam cepet, gak usah golek rakaat anu. Sing penting niate kabeh salat tarawih padha, kabeh imam iku padha. Imam situ kok sing gak padha. Imam apa? Imam Mahdi.